أحمد يا حبيبي حبيبي حبيبي. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu ainin utawi saben-saben mata. Kullu ainin utawi saben-saben mata iku bagiyatun nangis. Yaumul qiyamati besok ing dalem dina kiamat illa salasata ayunin kejaba telu pira-pira mata. Ainun bakat min khasyatillahi ta'ala wa ainun khadat an maharimillahi ta'ala wa ainun saharat fi sabilillahi ta'ala. Para bapak, para ibu sedaya jamaah ingkang hadir, ingkang tansah kula mulyakaken. Wonten setunggalipun dawuh bilih kullu ainin bagiyatun yaumil qiyamah. Besok nalikane wonten dina kiamat sekabehane mata niku bakal nangis. Dados pas nalikane dina kiamat sekabehane mata niku bakal nangis. Nangis niku sebabe napa? Nggih werna-werna. Ana sing keweden, ana sing ketun lan liyane. Dadi ana sing keweden, ana sing ketun lan liyane. Ning dipun dawuhaken ila salasata ayunin. Enten mata sing boten nangis, yaiku golongane telung mata niki dipun dawuhna besok ora nangis, berarti ora termasuk golongane wong sing keweden, ora termasuk wong sing susah, wong sing getun. Yaiku sinten? Golongane telu niki sinten? Pertama dipun dawuhaken ainun bakat min khasyatillah. Enten golongane wong teng donya niku nangis mawon. Nangis niku sebab napa? Nangis niku min khasyatillah, sebab piyambake niku ajri dhateng Gusti Allah. Upama piyambake niku sak wayah-wayah kelingan karo dosa. Pak Bu, piyambake niku sak wayah-wayah kelingan karo dosa sing wis tau dilakoni, ngoten niku nangis. Dan apa kok piyambake niku nangis sebabe napa? Min khasyatillah. Terus sebabe piyambake niku nangis, piyambake ajri dhateng Gusti Allah. Jadi enten golongane tiyang sing ngoten niku. Lah tiyang sing modele nangis krana kelingan dosane, krana kelingan lupute, piyambake ajri dhateng Gusti Allah, ngoten niku dipun dawuhna besok bakal teng dina kiamat ora nangis. Berarti wong niki sing susah ning donya sebab kelingan dosane, sing susah ning donya sebab kelingan keluputane, besok teng dina kiamat ora bakal ngrasakno susah. Kula wonten setunggalipun riwayat dipun critaken Kanjeng Nabi niku jalasa yauman yuhadisu ashabahu fabahu. Dadi wonten cerita niku Kanjeng Nabi nanti teng setunggal dinten pinarak kalih para sahabat. Lajeng Kanjeng Nabi niku cerita-cerita karo sahabat. Pas nalikane Kanjeng Nabi niku cerita-cerita karo sahabat fabahu, sahabat iki nangis kabeh. Nangis niku yo sebab mirene critane Kanjeng Nabi. Ning dipun dawuhaken ghaira Usamah bin Zaid. Enten siji sahabat niku namine Usamah bin Zaid, wong ora nangis dhewe. Jadi cara gampange pas majelis ngeten niki Kanjeng Nabi dawuh, Kanjeng Nabi cerita nangis. Ning enten siji sahabat namine Usamah bin Zaid niki mboten nangis. Akhire napa? Krana Usamah bin Zaid niki semerep kanca-kancane niki padha nangis, piyambake matur dhateng Kanjeng Nabi. Wahdullah cara gampange. Piyambake matur dhateng Kanjeng Nabi, asku ilaika ya Rasulullah qaswata qalbi.
kula niki wadul dhateng panjenengan ya Rasulullah, ati kula niki atos. Napa Pak Bu? Atine atos. Atine saking atose sahabat-sahabat mirene dawuh Kanjeng Nabi padha nangis, piyambake gak iso nangis dhewe. Akhirnya napa dipun dawuhaken fawadoa yadahu ala sadrihi. Kanjeng Nabi niku nyawat astani wonten dodone Usamah kanthi dawuh ukhruj ya aduwallah. Cara gampange metuwa musuhe Gusti Allah. Jadi astane Kanjeng Nabi niku dipersalap wonten dodone Usamah dawuh ukhruj ya aduwallah, metuwa musuhe Gusti Allah. Lajeng napa Usamah niku langsung nangis. Tibake teng jerone dodo teng jerone ati niki wonten musuhe Gusti Allah. Lah musuhe Gusti Allah niku napa? Kanjeng Nabi niku dawuh jumudul aini min qaswatil qalbi. Tiyang niku mripate garing. Mripate garing niku nyuwun sewu. Mboten saged nangis kaya Usamah niki wau. Liyane kelingan dosa iso nangis, tibake wonge gak iso nangis. Tiyang niki mripate garing niku min qaswatil qalbi sebabe napa? Atine atos. Lah tiyang niku atine atos niku ya napa penyebabe? Mingkas roti zunub. Ati atos niku sebab kakean dosa. Termasuk nyuwun sewu ning bicara babagan qaswatul qalbi niku sakjane werna-werna Pak Bu. Tiyang niku atine atos niku werna-werna, termasuk wong sing ora patek gelem nampa pitutur. Wong sing ora patek gelem ngrungokne pitutur niku ya iso dadi atine atos. Dadi tiyang niku atine atos dawuh Kanjeng Nabi mingkas roti zunub kakean dosa. Lah kok saged tiyang niku kakean dosa? Kok saged tiyang niku enteng nglakoni dosa, kendel nglakoni dosa? Dawuh Kanjeng Nabi min nisyanil maut. Niki wut to nggih. Wong niku kendel nglakoni dosa, enteng nglakoni dosa, lali mati. Lali nek sok sak wayah-wayah bakale mati. Mula Pak Bu, ana tanggane, ana dulure mboten wonten sedo jenengan takziah. Ngoten nika ya terkaro zikrul maut, karo ngeling-eling esuk sak wayah-wayah aku bakale ya mati. Jadi gitu. Tiyang niku kok lali nek sok sak wayah-wayah bakale mati, ngoten niku napa? Enteng lek nglakoni dosa. Rumangsane panggah urip ning donya, gua apa nglakoni dosa. Terus tiyang niku kok iso lali mati sebabe napa? Ora sebabe mati. Tiyang niku lali mati sebabe pinturil amal urip nang donya niku kedawan angen-angen. Angen-angene kedawan. Kalau janjani sing apik niku pokok Pak Bu, jenengan cara enjing ungu saka sare nek tangine jam 3 ya salat wengi. Cara tangine subuh nika sing dipikir jam subuhane dhisik. Dene kok bar subuhan jenengan nyambut gawe monggo, kok tekan dhuwur ya padha zuhuran. Bar dhuwur sing istirahat monggo, sing terus nyambut gawe nggih monggo, karo ngenteni ngasaran, ngoten nggih. Ngasaran maca resi karo ngenteni magrib budal masjid, bar magrib ngaji ngeten iki. Karo ngenteni misa niki mengke kundur, petok putu, petok anak buyone ngomah sare karo ngenteni subuhan. Jenengan urip pokok ngono ae, kok langsung suwi tuwek dhewe. Preo ngono to. Lha nangane liyan boten terdawan angen-angen. Lah wong niku nyuwun sewu kok enek wong angen-angene kedawan niku sebabe napa? Dipun dawuhaken Kanjeng Nabi min hubbi dunya, terlalu seneng karo perkara dunya. Mula Kanjeng Nabi le dawuh hubbud dunya niku ra'sul kulli khati'ah. Terlalu seneng karo dunya niku pokoke sakabehane kelumputan. Pokoke sakabehane dosa. Nyuwun sewu Pak Bu,
Kita urip nang donya seneng karo donya niku yo maklum wong uripe ning donya. Ning senenge jenengan karo donya aja kenemenen sampai lalekno akhirat. Len jenengan ngamal krana golek sanune donya aja kenemenen sampai lalekno jenengan golek sanune akhirat. Pun niki sing pertama. Lajeng sing nomor kalih dipun dawuhna wong sing besok teng dina kiamat mripate niku mboten bakal nangis. Dipun dawuhaken wa ainul ghadab an maharimillah. Mripat sing jaman teng donya niku merem. Merem niku berarti mboten ningali, mboten mirsani saka perkara-perkara sing diharamne kaliyan Gusti Allah. Jadi mripate diremno boten didamel mirsani perkara-perkara sing diharamne kali Gusti Allah. Mula mripat niki nikmat. Mripat niki nikmat saka Gusti Allah. Ana kenikmatane apa iso mirsani. Saged jenengan damel ningali. Ning yo nyuwun sewu senajan sing tuwa-tuwa ya suda. Saking sudone blerem disambung akhire malih papat gawe kacamata. Nyateng ya wis suwi kanggone. Ning nikmat niki peparinge Gusti Allah niki jenengan aja lali niki rupa amanah. Titipane Gusti Allah sing besok mesti bakal ditakoni mripate kaya jaman ning donya gawe delok apa wae. Nek didamel delok perkara api monggo jenengan yo bakal dipun wales kanthi api. Nek didamel delok perkara sing gak api monggo didhawono piwalese ya ora api. Wis wonten niku. Mula dipun dawuhna man amila sholihan fali nafsihi wa man asaa fa 'alaiha. Dados tiyang ngamal saleh Pak, Bu, ngamal bagus. Contohnya nopo jenengan sholat. Niki wau sholati jenengan jamaah. Jenengan mantul jamaah pinarak teng majelis ilmu. Ngamal soleh sing jenengan lakoni niku fali nafsihi. Kita nglakoni apik niku yo awak kita dhewe. Sing ngrasakno manfaate besok niku sinten nggih kita kiamat. Terus dipun dawuhaken wa man asaa fa 'alaiha. Wong nglakoni elek, nglakoni penggawean luput niku nggih fa 'alaiha. Fa 'alaiha niku napa? Besok kita yo bakal ngrasakno piwalesi. Lah sakniki ayo padha diangen-angen. Nek jenengan ditakleti kan mesti jawabane cara pemilih pengin piwales sing apik napa sing elek niku jawabane mesti apik. Jenengan nek pun jawab kepengin entuk piwales sing apik niku buktekno. Buktekno niku maksudnya napa ya buktekno padha ngamal sing apik. Padha ngamal saleh. Termasuk didhawuhna niki wau mripat niki titipan saka Gusti Allah didamel mirsani perkara ingkang sae. Allahumma amin. Terus mantun niku sing nomor 3 dipun dawuhaken sing besok teng dina kiamat boten bakal nangis. Ya niku wa ainun syahadat fi sabilillah. Ya niku mripat sing padha melek. Leh melek niku melek bengi. Jenengan jam 2 wungu, jam 3 wungu. Ning meleke niku ora kok krana dienggo jagung dipun napa boten. Meleke niku fisabilillah. Melek krana kanggo ngegumno agamane Gusti Allah. Melek niku tegese napa dienggo ibadah. Makane jenengan niku nyuwun sewu teng wektu wengi pas nalikane penak-penake wong istirahat. Penak-penake tiyang sare niku jam-jam 3 niku lho. Terus sawoten. Niki jenengan praktekno kena. Tiyang niku melek sewengi utuh, Pak. Yo ngantuk jam 11, jam 12, jam 1 niku
ngantuk, tapi ngantuk ini ora kaya nek wis mepet subuh. Maka subuh niku tambah ngantuk, tambah abot yang oleh niku. Makane kok jenengan dalu niku jenengan damel uku jam 3 setengah sekawan. Jenengan damel melek pas wayah ngantuk-ngantuki. Jenengan damel ibadah ora ketan mung salat 2 rakaat tok. Nah, ngoten nggih. Cara sholat pirang-pirang rakaat angel arep zikir suwi yo, angel arep deres Quran angel wis ora ketang jenengan mung 2 rakaat kok. Pokok balake jenengan iki siji. Napa manfaate besok ketika dilumpukno teng dina kiamat. Ketika sekabehane mripat iki padha nangis wong sing maksa melek bengi krana kanggo ibadah dhateng Gusti Allah besok ora bakal nangis. Ora bakal nangis niku piye? Teng dina kiamat ora bakal rasakno susah, ora bakal rasakno dedut. Allahumma amin. Niku manfaate wong melek bengi. Sing pertama niku. Sing nomor 2 napa maneh manfaate? Kathah, Pak. Setengah saking manfaat yang niku wungu nalikane wekdal dalu napa nyuwun pitulungan dhateng Gusti Allah. Fa innan nusrata ma'aqiyabil lail niku. Dadi pitulungane Gusti Allah niku pas wayah jenengan padha qiyamul lail. Nek pomo abot to Pak, Bu. Jam 3 abot setengah 4 ya. Abot rotok-rotok mepet itu ya apa-apa, yang penting kurang sampai subuh jam-jam 4 kurang 10 menit kan sampai subuh tuh Pak niku orang kita untuk sholat mongro tapi ya cepet-cepet Pak niku kalau ibadah niku rajanya sing pas itu setengah 4 itu kurang-kurang setengah jam nopo 45 menit dengan petani orang kita sholat rakaat dengan lampai insya Allah bakal dadosaken kesainan. Allahumma amin. Para bapak, para ibu sedaya jamaah ingkang hadir, ingkang tansah kula mulyakaken niku sekedhik ingkang kula